Jadi paling yo seneng ya Mas ya diparingi nyemek-nyemek dibawani enak ya Mas ya. Iya. Setia tuhu nggih. Setia tuhu iki bapakne sing kae sing ndi to? Pamintaku. Iya. Oke, 100. Napa lagune, Pak? Ora sembodo nggawa keris. Arep gratisan. Wong nang omah makan pagi sore mlebu nyuk 2000. Niki lagune napa? Pamintaku reruntungan aja telepone YouTube lah aku. Masuk YouTube live streaming. Ing sarina sawengine adikku wedok lek ngrungokne lan brebes datang kengkang sarambon amung jageting ati Nuwun sewu pengombyong manten enten tiyang Sunda wonten tiyang Sunda nih nomor 4 ya pun gedhe-gedhe tok oh Jawa danten oh nggih alhamdulillah mayoritas tiyang Jawi dosa setunggal yen cedhak tansah mulan sito asih tuh pindo mimi lan mintuna praya Setia tuhu pamundhut saking Bapak Ratman tuan rumah. Setia tuhu. Nggih, Pak. Sik tarung dengan sik karo maine. Aku sik apa kono sik. Ya kono sik. Monggo. Mulai sesakan. Aksi laras kudu ya. Mangke sengaja. Ngono aja ngono. Sone penak. Aku kan setia satu
langsung iki ora. Ya sepuntene Bapak Suratman nek boten sesuai Apa boten sesuai? nadane kadang-kadang ya anu. Lah ya basa ndi basa Jawa boten sesuai. Boten sesuai ya nggih betul. Oh, Jawa ya Jawa Sumatera kok, Pak. Boten jubuh. Nggih. Boten jubuh kalih ngapurane panggutan ngono. Nek Jawa Sumatera iki ya sak-sake ngono. Padha karo sing anu mau ya. Kaya padha karo bapak sing nrimo kok nyerahne manten. Nggih, niku Pak Pak Dusun. Pak Dusun nggih mboten napa-napa Pak, kula nggih belajar Pak niki. Ya, kanthi Mugianto